Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Nun sewu Kakang Narado Rono panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ingkang kepingin gadah gegayuhan nanging nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih leres kok Di, kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra, sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuwatane sumundulana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kapejauna kula nderek kula ugi mboten mangertos jumbuh lan jawipun Iwang Wikrana Narada nadan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upami paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadan tanpa kadhawuhan kula piyambake ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya Yama Dipati nanging emane titah mau durung dingerteni sapa mula kang sanga kuwi den Saranta Sawetara mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuwatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mangkaten menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Manunggaing sangganing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning bali martu kundha kanca piyak-piyak wene dalan. Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra menawi Di sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenang. Perkencang warudayang pak wong. Lagumu lho. Bagong iki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos menika mangke panjenengan saged kewirangan lho Di. Inggih Kakang kula badhe ngatos-atos. Inggih. Dalah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak pratamu Bagong. Ponokawan Bagong. Lha ra edan ta iki? Mulane ken mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngegegeti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten pukulun. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah,
bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. So iki, lho, basa kita ki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bener sapa? Yama Dipati. Yama Dipati, Dewa tukang jabut nyawa. wedan. Werna-werna. Niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lho kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Wah. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manewaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita drajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula Bu. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulon Ana apa? astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enek tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Bu Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong Dalem padha kanthi harja sak prapta kita. nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe, iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, inggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun.